Masak apa ayo esuk-esuk wis ubek ning pawon iki. Iki lho aku arek ngoseng-ngoseng gawe sing cepet, heeh to, nggo sarapan. Bumbune kaya biasa bawang brambang, bawang bombay lombok dirajang, ngono udang karo buncis. Nah, wis bumbune kuwi dicemplungke wajan, ditumis, dioseng-oseng. Nek wis udange dicemplungke. Nah, udange ya dioseng-oseng sampai warnane iki berubah abang ngono kae lho. Nek wis buncisnya dicemplungke. Aku ya diudak pokoknya sampai layu. Nek wis bumbone aja lali uyah, penyedap karo gula sethithik, tambahi kecap sethithik. Nggo ambu-ambu ae. Nah, nek wis diudak mau tak cemplungi banyu sethithik aja lali. Ndak kasatan ra enak. Nek wis mateng tinggal dienggo madang karo sego anget-anget.